Dengan Kaila, monggo kabeh. matur suwun ugi kaliput kalian Aditya video syuting. Monggo. Niki dipun aturi malih panglipur sinarengan Banana 1 2 3 ingkang angka sekawan monggo nika Juragan Putri Ndorayu monggo lho Ndara Fitri Banana campur sari. Lagi pisan wis gatuk ngene. Kene ya. Lagi pisan lho wis gatuk. Gatuk piye? Karo iku mau. Malah aku lha iki termasuk pecah-pecah dhewe kok. Oh iya. Kan kuliahe padha ade. Oh iya, sekolah sak isi aku isi arem-arem ya isi saanune lah. Ki mang isi tahu susur barang kok, Dik. Kok panganan to? Lah wong urip apa mau sing nyiseh kok mbok benake ning mburi kono. Mau sing nyiseh. Nek kono kan emang petuk win, petuk biasa. Mari petuk kowe iki bocahku nakal kok. Apane? Bocah sing ndi? Bocahku nang mburi mang wonge. Oh, kelayu mbok benake. Kuwi bose kuwi aja ngantek kejadian yang kemarin terulang kembali. Kaya sing kono. Bose dadi bubrah kok. Ngono lho, Dik. Rumah samu. Anjing aturan wilujeng dalu kagem Bapak Ibu para lenggah nggih Mas. Tasyakuran malam suro. Nggih, mengeti setunggal suro niki. Nggih, setunggal suro. Ya panganan neh, kandhane yo snack entek kaya panganan kok sego tak kaya apa neh ngono take. Lha kene ta ora seneng awakmu to? Ya seneng maksude iki lho kok dimanja men lagi iki lho aku. Nek iki gene resepsi nek ora njaluk nganti glodhoki goro aku. Ngerti nek MC-ne diet kok. Oh ngono, lah kanca-kanca kuwi ta lah. Ya wis, matur suwun lho Mas, ya Allah. Anjing matur suwun lho. Mbake mau gak ditinggalin kene ya. Beramas kok. Lah gini lho, apa urusane? Maksudnya nek balik kerja nang kewengen lagi kok beradus iki kok ngeyel kok diomongi. Oh ngono. Mau ngambil bobote arep melok nyengkuyung acara iki apa ora anu Masan. Anjing. Tasih sarangan kali Banana campur sari nggih Bu, nggih mboten ngantuk, Bu. Mana nek ngantuk. Hah? Campur sari apike ngene kok ngantuk iki rumangsam tanggapane larang kok nek bayar aku mbah pira rongkang. Lho arek wis bon. Orang mungkin aku aja ngasin aku. Oh iya. Aku urung cetha iki mang bute mangkat kemae. Ya, mangga diaturi napa lho? Anjing katuran sing piye Mas ki aku? Cera to ya. Seragenan. Ayo, apa? Biasane lewong lho. Gak. Apa? Biasane. Lali janjine. Ora. Tetes sing tresno. Ora, coba hilang mesti. Toro rek. Langit mendung. Oh, langit mendung Kutha Ngawi. Nah, kodhok asliku yo Ngawi lho, Dik, asliku, Dik. Mosok? Ngawini. Ngawi aku, ya. Ning aku ora ngawi kota kok. Ngawine ndi? Aku gak mesti kadang yang ngarep TV, kadang ning kamar, kadang yo nek dhuwit ning hotel. Nek dhuwit ning hotel aku. Ah, boh. Ngawi Mas, Ngawi. Kota Ngawi ora Ngawi. Aku ora kotane. Lah pane? Aku gak ngawi kota kok. Bobo agak mudeng ase cileo. Monggo Mas. Monggo langit mendung Kutha Ngawi diaturke kagem lelipur digarap sigrake Mas. Monggo Banana campur sari. Muandhe sepol.
campur sari kondang ya. Masa Kondang mulih. ya urung wayahe. Oh, nganggo jam kok ya nggih. Nganggo Niki jam. nggih wilujeng dalu lho Dik Fitri kagem keamanan. Oh, nggih. Saking Polsek Koramil Jakenan. Nggih, nderek jakenan nggih Mas. Nggih, perangkat desa wonten ing Dukuh Sampang Desa Sampang. Tondomulya. Nderek tetepangan nggih Mas Nggih, nggih. raketaken seduluran nyambung silaturahmi, Nduk. Nggih. Mugi-mugi dadi sedulur sing selawase. Nggih. Ya teruske. Rasa kangen wis tanyotan tanpa patok katresnanku rineng goheng jroning ati. Anjir, sampun ngaturan langit mendung kutang Langit ngawi mendung kutang Mas. ngawi. Mboten Alhamdulillah ngawine sampun lho ya. diatur. Ora ngawine.